Iwang Suksma diluwih muga paring pepayung paring kayuanan ingsun satemah ambabar pepadang aning jagat Matswapura kene. Putraku katelune pisan becik Seta Utara apa dene Wiratsangga. Sakwise jeneng sira ngadhep ana ngarsanipun Rama mara gage prayogakna anggonmu sowan. Kawula ninggih Dewaji. Awit saking berkah pangestu paduka wilujeng niskala niring sambika langgen kula sowan. Mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunju. Seta ndak tapa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jojo rumeketing Wardaya mawahan ora daging kayuanan. Ora keri anakku Utara diprayogakne anggen musuhan. Aduh Dewaji. Pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunju sandhap padha paduka. Ya ndak tampa gawe bombong ing pikir pangestuku mara gage tampanana. Kapundi mugi andadosaken jimating gesang kula Dewaji. Ora keri Wiratsangka diprayogakne anggen musuhan. Kawula ninggih Rama Prabu pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabektinipun ingkang putra mawantu-wantu kunjuk sandhap padha paduka. Ya Wiratsangka ndak tampa gawe bombong ing rasa. Seta Utara kelawan Wiratsangka pasewakan agung ing Ripalungguhan iki ingkang gumelar ana ing negara Wirata yektine pun Rama mung bakal ngunjukake rasa syukur ingkang jero marang kemurane Hyang Agung. Dene rubeda wis sirna bebaya wis sumisih ingkang nalika semana nimbrung ana ing bumi Wirata ya merga pakartine pamanmu Patih Kincaka rupa Kinca lan Rajamala ingkang merong kampuh jingga bakal jungkeng palengganing sun kanthi nindakake sandi upaya lan uga reka daya anggelar adu jago manungsa ana madyaning alun-alun. Ewa dene jago saka kepatihan Kincapura ya kuwi pamanmu Rajamala lumawan tanding jago saka kraton Wirata ya kuwi bocah pejagalan si Jaga Bilawa. Ya merga adiling Gusti katresnane pangeran satemah karma pala kang nekani Rajamala Kincaka rupa Kinca kabeh wis padha sirna. Ora mandheg teka semono wae. Pacobane negara Wirata isih sungsun matimbun-timbun awit sinusul Ratu Ngastina Duryudana lan Kurawane bebarengan kelawan Ratu Trigarta Prabu Susarma ingkang murang tata ngrampit negara Wirata. Ya bola bali awit saka pitulungane Hyang Agung lantaran si Jaga Bilawa lan juru beksa Kedhi Wrihatmala wasana mungsuh ingkang hanyerang Wirata bisa sumingkir. Lan nganti Ripalungguhan iki isih gawang-gawang mungguing netra. Nalika mantri pasar Tandha Dwija Kangka matur jujur marang pun Rama lan ndak anggep gegasak marang rasaku satemah mubah babal kamurkanku